Wanjiwo semadya ratri
Pingsan banget gumantos sing dalu. Drelati wonten kacare pamuk sandang petangga pati judul saking Brawetan. Najan kalingan liburan gunung-gunung parandile bisa mergawani jagat kaya. Dupi wis tata sing kamantan diwasani wau kawusa wancine dara-dara. Wancine wis dara Tumapake kadya ratri minangka dadi pratandha satriya kang kentur bagi semedi hamalati gayung keyong ngandheng kayun kayung mreh kaca Prokawulo jroning agri Tatan kantun kang umiring purna kawan
Ayo saurane nek pengawe kuwi aja terpelajar iki. Tak suwuk nganggo cara suwukan dalan-dalan sepuh yen langsung do tanggap. Rasa tak nganggo atrator langsung cek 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 jeng-jeng ganjel entuk. Wah, wah ora kaya bengi bobong sing tanpa pomo. Anggo mikir saka omah iki anakku gale iki do golek pengerawat iki sapa wae kek mungkin ning kono kepiye kira-kira aku gawe kunciwaning sing nanggap apa ora aku gawe kunciwaning para pamriksa apa ora alhamdulillah bareng aku tekan kene bareng sore mau muni soran 1000 kutha 1000 kutha geger semuta tak ngomong wis kono wah nerangi lagi apik iki wah bar geger sekutha terus muni cucur bawuk wah dasare sendang bon-bonan saka Sleman wah dan kendangane ya gantung datunge ya bener wah jebul bareng garap alus ya apik sing geder ya ngerti cengkok sing gampang ya ngerti cengkok lah yo ning sing nonton sing kurang rada titis. Ya. Ning ora dadi apa untung petruke gedhe. Iya. Dadi pas muni Jerman iki mau aku karo tanganku karo kandhane 6 sopak. Ayo untunge aku iso nuntun. Nane yo ora apa-apa, ya sing jenenge Petruk karo mburi iki sak iso-iso ya kudu saling mengisi. Nah, nek kira-kira mburi kok kekurangane ngarep ya kudu iso nutupi sing dadi kekurangane. Nah, contone barang ora gede ngerti-ngerti apa jejering nganggo kembang gayam mongko mburi isane ning ladang Jati Kumara wis tekan ngendi-endi. Lha nek iso ki yo mburi iki sak nyapa saling. Wong aku dhewe ya ngono. Aku ki nek wis muni entuk Mas, nek wis gorong-gorong ngene iki terkadang wis dadi ciri khasku. Ngerti-ngerti aku buka celuk. Mburi ngerti-ngerti nampani. Misale
aku omong-omong sak durunge tak gawe jembatan nganggo apa ngerti-ngerti dadi terus dadi gending apa misal gandeng aku seneng-senenge suwan ana ing mendira saking seneng-senengku bocah-bocah sing sekolah tak kegundang bisa nah ini iki tegese aku arep bakal nembang gundangan semono uga sing padha bebakulan tak puji nah ini terus arep muni pujiku ngono kuwi kudu tanggap wah jane bulbule padha masak tahune tempe jane enake ya berarti aku muni tahu tempe kuwi. Aku nek karo tempe ki pancen yo seneng. Lho iki masalah yo gizi temenan ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Ora kaya bengi aku jane ku metruk semangat mergo tunggone karo anak-anakku. Ya piye anake yo apa umure bocah-bocah ki padha karo anakku. Ning aku dhewe sing getun. Lari ora getun kok piye to. Anakku mung siji mongko ora seneng wayang. Ini ya kepiye sing jenenge anak dalang ora kudu dadi dalang, anak polisi ora kudu dadi polisi, anak guru ora kudu dadi guru, anak kuwi ora seneng wayang, ora seneng ngabuh, ning saiki nang ndi malah senengane ceramah, isi pengajian. Iki ora apa-apa. Patung tujuane apik iki ora kok nek sing anakku ben tau juara tingkat provinsi ora apa-apa sing ulang aku. Wah ini sudah percaya ini mesti. Nah, dasar ya sudah nom-nom. Jajal suarane sinden-sindenan. Nah, sing gampang wae. Wah, dasar iki sing nabu ya raja iki galang kabeh. Wah, mongko sekolahane apik-apik. Iki sing do nabu iki mesti do baten kok. Bentuke sekolahane kok pas kok payu yo. Ngono bocahane apik-apik. Tenan iki aku ora goro. Nyatane aku jaman dadi pembimbing jaman ono festival dalang muda di Jakarta kae sing nyaron kae. Sing jeneng Mas Surya kae wah sekolahane ujian wah apike. Terus sing nyaron kuwi bisa ditonton di YouTube Mas Wisnu. Wah wayangane jan persis Ki Hadi Sutono. Ki Sutono Hadi Sutono. Monggo sing ngundang sing ngundang yo wayang yo apik sing ngundang cucur bau mau wayang yo apik yo ngene iki sing jenenge kepinteran kepinteran kuwi iso disinau yo le ning sing angel kuwi nggon ketrima nggon ketakyon arep wayang ngene lemo apik kaya apa ning nek ora payu ora trima ning ngono sulo kowe ora bener. Oto-oto tekan lebih nek payu lho. Kuwi sing jenenge payu kuwi ora iso dimerek, ora iso dimerekke. Wah. Iki momo sawanci-wanci aku apa ning ngono Sabawa Temanggung ngono cukup kanca iki sing mayangan sesuk digilir ngono. Iki sing mayangan ora iso ngomong. Kang jajal karo ibu-ibu Waranggono. Sing kira-kira mengko disuwani nganggo bawa kedap tresna aku nyawan sing pira begitu aku celuk langsung do ditambani ya diselingi nganggo bawa tak nyoba kapiasane anak-anak wedok iki nek kaya Mbak Kenny Gondo Rukem kuwi jenenge asli sapa aku ya apa pedine ya Kenny ngono wae kuwi wis tau dene aku ping pindho ning Pundok karo ning Lorong ning Kali Biru ngono wis tau krunguan nah iki aku tak jajal karo jejere iki ya coba Mbak Bila sing saka Jepara mung iki ya
Nggih. Nah, sing saka Jepara. Jepara alon-alon wae rasa ketuju. Anjing. Ora bareng sindene enom-enom cilik-cilik sing sepuh-sepuh malah bebetak kelahan. Iya kan nyanyi. Ning do. Iya lah. Ajen kan biru